Oh, tinggal bedeji ya. Tinggal tusuk sate. Berat maning bedo. Wah, lagi apa Mah? sih? Iya nggak tusuk sate ke. Gue tusuk sate. Iya nggak bedo. Berat maning bedo. Lah kayak gue arangnya wis oleh aku urung gawe ditusuk sate. Tusuk sate dan disit kayaknya kudu gawe 500 ini kayaknya tahun ki oli 500 tusuk dek gawe daging sate ini mah. Soalnya akeh sing kurban. Soalnya iya akeh sing kurban. Terus ya bakal iki engko lihat dek nyampe tontonan ngerti. Iya, paling ngurut dek oli 5 kintal dewek. Wingi mama kabare krungu jere ning masjid kene ana 20 sapi, wedhuse ana 50 biji. Wedhuse 5 nang kana. Oh, bakale gawe iki disit ke sindik sate. Ya sing akeh disiapno ya sing lancip-lancip aja dene to nyindiki ke enak mbah jeleb ya kuwi. Kuwi nang kurang opringe yo. Ya orang loro maning lah nang kana lah. Engko mah. Sing daging wedhus dipisah, daging sapi dipisah ben ora mambu. Soalnya ngono dicampur mambune dadi anu men. Kon awit iki bebas ora rampung-rampung sampean. Iya masih pembayaran cukup sih. Mana lah? Terus aja.